Tapi kula kecilik niku pun ndonga Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Alhamdulillah barokah kula ndonga luar biasa kalih Allah Subhanahu wa taala dihadiahi putrine utawa putune Mbah Kiai Khalil. Barokah ndonga ketoke nalika cilik bojo kula niku masih sekolah hebat ora patek ndonga mangkane entuke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'dah la hawla wa la quwwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para alim, para ulama, para bini sepuh, wabil khusus umi kaula Simbah Nyai Jamilah Abdul Hamid Baydawi, sedaya putra wayah Simbah Nyai Khalil Abdullah Umar lan Mbah Nyai Sofiyah, sedaya rencang-rencang mutaharijin mutaharijat min hadal ma'had, para wali santri, hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken. Dalam mriki namung termo nderek sowan nderek dawuh mboten kok badhe paring mau itu kula niku pikanto anugerah saking Allah Subhanahu wa taala menjadi bagian daripada nama besar Simbah Kiai Khalil. Tetes kula menika nuwun sewu mboten patek cocok kalih pidatone Pak Kesra kala wau. Pak sapa Pak jenenge? Pak Sahlan nggih. Kula terpukul kalih dawuh Pak Sahlan kala wau. Pak Sahlan mengatakan salah satu indeks kurang majunya satu daerah itu diukur dari lamanya masa belajar. Beliau kemudian ngasih contoh bahwa masyarakat Borno, masyarakat Bojonegoro secara keseluruhan menika cik SMP ngerti-ngerti wis rabi. Kula niku gak cerita sik aku kelar. Kula niku dipek mantu Mbah Nyai Jamil, dipek mantu Mbah Yai Hamid. Niku posisine bojo kula niku nggih SMP gini. SMP. Rakyat kula niku alumni mriki. Nggih ta? MI ne mriki niki. Mungguh kula, pokok berkualitas, masih sekolah diluk ya padha wae, ngono lho. Dadi nang kene ME masih yo mek 3 tahun, tapi nek berkualitas yo sejene ngono, kabeh itu didelok sapa sing teko, sapa sing lamar. Lah nggih. Lah piye? Dawe idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawiju. Nek pancen ana wong lanang teko dan bisa dipercaya dari sisi keilmuan cukup, dari sisi keagamaan wantek, artinya berbobot, bisa dipegang. Ya fazawiju. Nek enek wong ngepek mantu putri nih jenengan dalam kondisi seperti itu, sangat siap secara keilmuan, sangat siap secara sembarang kalirip. Kula nggih mboten ngomong nih babakan ekonomi, kula niku dipek mantu Mbah Nyai Jamil belas gak duwe apa-apa. Hak kula. Estu niki, kula niku diijabi subuh-subuh, lho nggih. Diijabi subuh-subuh durung subuhan apa maneh hadus. Terus di BCI, iki engko mas kawine 5 juta. Tahun 2014, akeh duit 5 juta 2014 niku. Kak inceng tabungan kula, iku mek 2 juta 100. Lak kurang. Kula matur Mbah Yai Hamid dalem menika mboten kagungan napa-napa Yai. Mboten gadah napa-napa Yai. Dalem menika nggih namung ngeten iki. Bapak kula sugih.
Tapi nggih kula mboten sugih. Bapak kula ngalim, kula mboten ngalim. Wis gak apa-apa Gus, aku pokoke pengen anakku sok jaan ngaji. Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwiju. Nek pancen bisa dipercaya, nikahkan saja. Illa taf'aluhu takung fitnatung fil ardi wa fasadun kabir. Mergo iki nek gak mau jodoh nih, gak mau dadekno, akan terjadi hal-hal yang tidak kamu inginkan di kemudian hari. Sing penting sing teko sapa. Jadi duduk masalah opo-opone no mboten. Kira-kira begitulah kira-kira. Prakteke nalika kula pun dadi manten kalih rakyat kula. Pendidikan yang dienyam oleh istri saya itu tidak berhenti. Karena kebetulan ketika di pondok rakyat kula niku dereng cekap ngaose. Niku nggih akhirnya terus ngaji. Bahkan sampai akhirnya sawir Fathul Qorib niku pun gendong anak. Gendong anak budal sawir ngaji Fathul Qorib. Permasalahannya mungkin wong Bojonegoro sing nyebabi Pak Kesra protes, gendong anak gak jelas acarane. Lah niku lho. Kira-kira iku kira-kira lek bojo kula niku alhamdulillah mboten. Mboten mergo kula istimewa, pancen bojo kula niku putune Mbah Dawi, putune Mbah Khalil. Mangkane Pak dawuh Kanjeng Nabi jenengan mirengno sing tenan. Takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Mangkane nek golek bojo iku milih sing tenan, Mas yo sampean gak patek jelas, lek golek bojo sing jelas. Loh, saestu. Kula niku Masya Allah, kula ngerti betapa banyaknya kelemahan yang saya miliki, betapa tidak layaknya saya sebagai kula niku anak kiai lho Pak, maksud bentuk kula kaya ngeten. Ya ngabari tok maksud kula. Artinya ing atase kula niku anak kiai tapi pawaan kula niku mboten bejaji. Artinya sama sekali tidak napa nggih? Mboten wonten amarah-amarah kiai, mboten wonten tondo-tondone kekiaian blas ngoten lho. Tapi kula kecilik niku pun ndonga. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Alhamdulillah barokah kula ndonga luar biasa kalih Allah Subhanahu wa taala dihadiahi putrine utawa putune Mbah Kiai Khalil. Barokah ndonga. Ketoke nalika cilik bojo kula niku masih sekolah hebat, ora patek ndonga, mangkane entuke kula. Kula ndongane tenanan. Ndongane kula tenanan. Lah bojo kula gak patek ndonga, nasib. Pancen addu'a niku saiful mukmin. Masya Allah, saestu niku. Kula lagi bingung badhe matur napa teng ngajeng jenengan. Moro-moro terus ngongokne pidatone Pak Kesra. Gak ngawahi Pak Kesra nyindir aku. Mbah iki sengaja apa ora aku tapi piye karepe. Alhamdulillah. Sing paling penting mugi-mugi kita sedaya menika estu-estu pikantuk berkah para masyayikh, berkah para sesepuh, berkah para duriyah. Saestu niku kados wau dipun dawuhaken Mas Hamdan, dipun dawuhaken pentingnya kita uzguru mahasina mautakum. Wonten siiran uzgur hadis as-salihin wa wasmahum fa bidzikrihim tatanazzalu rahmat. Uzgur hadis as-salihin wa wasmahum fa bidzikrihim tatanazzalu rahmat. Penting kita itu untuk menceritakan kebaikan-kebaikan, keistimewaan-keistimewaan para masyayikh, para guru-guru kita, khususnya untuk didengarkan oleh anak-anak kita. Fabi dzikrihim tatanazzalu rahmat. Mergo akeh nyebut, akeh nyeritake asma-asmane, ahwale, akhlake para masyayikh, insyaallah akan turun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Uzkur hadis as-salihin wa wasmahum fabi dzikrihim tatanazzalu rahmat. Bahkan dipun terasakan, dipun dawuhaken wahdzur majalisahum tanal barakatihim. Kalau beliau-beliau para masyayikh kagungan acara, misalnya kados ngeten iki, kagungan hol-hol ngeten iki, kagungan haflah-haflah, jenengan kedah rawuh. Nek guru-guru jenengan masyayikh panjenengan, kiai-kiai panjenengan pun sedo, wa kuburahum zurha idza mamatu. Nek pancen sampean kabeh entuk berkah, nek sampean kabeh pengen entuk berkah para masyayikh, mas yo guru-guru jenengan pun mboten wonten, jenengan tetep kudu terus-terus ziarah. Niku didhawuhaken ngoten niku. Saestu penting, adik-adik itu penting untuk kemudian kita dengungkan, kita dengarkan betapa luar biasa kiai-kiai kita. Betapa luar biasanya generasi-generasi masa lalu. Wong kelasnya Mas Hamdan mawon mboten pede kok ngarani putune Mbah Khalil. Ya ora? Mau lho. Kira-kira Mbah Khalil tidak pernah menceritakan apa yang pernah beliau lakukan karena khawatir cucu-cucunya tidak bisa meneruskan. Oh enggak pede ya, lah positif nih. Tapi kita penting untuk kemudian mencari tahu bagaimana
bagaimana sebetulnya guru-guru kita itu. Tinggi ngekira awak, Pak. Tinggi ngekira awak betapa jauhnya kita dengan guru-guru kita. Saestu niku. Mergo cara Al Imam Abil Hasan Asyadili, mboten wonten barang sing luwih manfaati kanggo ati kecuali ngrungokne critane kiai-kiai. Persis dawe Imam Ghazali. Napa malih situasi pun kados ngeten iki, di mana para masyayikh sudah mulai langka. Kiai-kiai longko, dalile pengen ngerti tak kiai longko. Wong kula menceluk kiai. Niku lho kak rungokne teng MC-ne. MC ngawur tenan. MC sembrono. Usah celuk kiai lho piye maksudmu? Kiai ku pacane yo ya ngene iki lah minimal ya ta. Berat. Kula mboten telaten kula. Kula lho nembe winginane tas enten seminggu dugi teng Semarang. Moro-moro enten tanglet tiang. Enten tiang niku tanglet kula ngeten. Gus, kula niku lho selama kenal jenengan pun puluhan tahun. Kula kok dereng nate jenengan ngagem baju takwa. Agem takwa ngeten iki lho. Nyapo aku ngono, nyapo. Nggih mboten Gus, jenengan kan putrane Mbah Yehuda, kok mboten nate ngagem baju takwa. Gak wong gawe klambi takwa biasane sing takwa iku klambine tok. Ya ora kira-kira aku ya mek sak jeplake tok. Iku mek mergo kula niku mboten duwe, ngoten lho. Kula mboten duwe ya, mboten demen. Mboten duwe, mboten masalah, mboten penting. Dawi Al Imam Al Ghazali pripun? Idza atadharat ru'yatuhum wa ngeten-ngeten. Idza tadzarat ru'yatul masyayikh wa suhbatuhum niku cara didamel redaksi dhewe nggih. Kanten niku enten lafaz saderenge. Nalika awake dhewe wis kangelan golek kiai, ndelok kiai tok angel apa meneh sampai nyantri ning kiai, angel saiki golek kiai. Mbok nang ndi to? Angel golek kiai sing tenan niku. Apa meneh kok sampai sebagaimana yang diceritakan tadi manakibnya, yakni Mbah Kiai Khalil ingkang dipun kholi niki. Angel wis gak mungkin, kuwi wis gak mungkin. Dunia wis gak iso ngono kuwi. Golek model ngono kuwi gak iso. Positif kuwi, Pak. Ketika kita sudah mulai sulit mencari kiai, nyantri nang kiai sing tenan, fala syai'un anfa'u lil qalbi min sama'i ahwalihim wa mutala'ati akhlaqihim wa ma 'alaihim wa ma kanu 'alaihim minal jiddi fil ibadah. Tidak ada yang paling penting, yang paling mampu membangun pribadi kita kecuali terus mencoba mendengarkan bagaimana perilaku-perilaku beliau, bagaimana manakib-manakib beliau, dan bagaimana perjuangan dan ibadah beliau kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Wes gak ono sing luwih penting timbang kuwi. Makanya betapa perlunya kita kemudian membaca manakib-manakib. Jenengan kan ruwe manakib mek Syekh Abdul Qadir tok ae. Kula wau cerita, wau teng dalem kasepuhan wau. Kula cerita teng bolo-bolo nem-neman niku. Bojonegoro iku mbiyen. Biyen niku wong ampuh-ampuh Bojonegoro niku. Mboten Mbah Khalil tok, ampuh-ampuh. Enten kitab sing diji di semua pondok-pondok salaf pasti. Bahkan di luar negeri misalnya kados teng Al Azhar misalnya. Niku karyane wong Jawa, wong Bojonegoro. Wong Bojonegoro. Karyane Mbah Zubair, sapa? Mbah Zubair Umar. Nggih. Khalisatul Wafiyah fi ilmil falak. Niku ben pondok mesti ngaji iku karyane wong Bojonegoro. Artinya apa? Bojonegoro iki pancen biyen kutane ulama. Biyen ya, iki penting iki, biyen iki penting. Biyen iki nggone wong alim, wong ampuh. Artinya lamun tos sejarah mengatakan bahwa Mbah Karno, bahkan Pak Panglima Sudirman kemudian bersandar kepada seseorang atau sesosok Mbah Kiai Khalil. Kak kira ya wajar pancen kene iki biyen nggone kiai, biyen. Tenang mawon jenengan, santai mawon. Kak golekne dalil betapa pantasnya jenengan saiki gak dadi kiai. Saestu. Ora ana zaman dawe Mbah Kanjeng Nabi diriwayataken kalian Abdullah bin Mas'ud. Ora ana zaman, la yakunu zaman illa huwa asyaru mimma gana qablah. Ora ana era di mana era berikutnya itu mesti luwih busuk, Pak. Tidak ada satu era di mana era berikutnya itu mesti menurun secara kualitas. Jadi tenang aja, ada generasi-generasi penurunan santai. Ono dalile, ngono lho. Ala inilah wa'yinu ana amiron khairan min amir wala aman khairan min am. Ingat, saya tidak mengatakan bahwa ada satu era presiden siapa misalnya lebih baik daripada era presiden siapa. Saya tidak ngomong bahwa tahun sekian lebih baik daripada tahun sekian. Enggak.
Walakin fuqahaukum wa ulamaukum yadhhabun. Permasalahannya kiai-kiaimu do sedo. Ulama-ulamamu sedo kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala, summa la tajiduna minhum khalafa. Kemudian kamu tidak menemukan generasi-generasi penerus yang sepadan. Kowe gak nemu kiai-kiai sing sekelas kambek generasi sebelumnya. Angel lho Mbah Khalil koyo ngono perjuangane duwe putu modele ngeten iki kok. Ya Mas. Jenenge boleh padha, nggih. Boleh. Lah tapi kan jeneng to nggih, Lah piye? Jeneng lho Pak, masyaallah. Lah napa wong nek jenenge Muhammad Syafi'i padha ambek Imam Syafi'i? Cuma tugas kita adalah memastikan bahwa kita akan habis-habisan untuk kemudian berjuang memantaskan diri supaya kita tidak terlalu mengecewakan beliau-beliau. Itu tok, tugas kita itu tok sebagai seorang anak, sebagai seorang cucu, tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Kita harus ingat dalam setiap langkah kita. Kenapa? Kalau kita memang benar-benar menjadi anak yang bekti, anak yang bir, datang tiang sepah. Adik kudu iling. Ulama kita sepakat kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yuhmalu sawabuhu li abawaini walau lam yad'aulahuma. Semua yang kita lakukan kalau itu positif, orang tua kita, nenek moyang kita akan terus mendapatkan pahalanya. Akan terus mendapatkan pahalanya karena kita sebagai keturunannya adalah investasi terbaik yang beliau miliki. Atau sebaliknya ya padha wae, pokok Mas Khalil mulai atraksi, Mas Khalil lho maksudku. Mulai atraksi moro-moro pondok ya arep dirubah piye utawa arep digadekne apa piye, misale lho ya. Madrasah iki misale gak patek menjanjikan iki kok suwi ngejak aku sugih terus moro-moro digadekne. Semua hal-hal buruk yang kita lakukan, nenek moyang kita akan selalu tersapa oleh malaikat dengan kabar-kabar buruk dari dunia ini. Ini pun mesti Pak, pun mesti. Makanya awal itu Mbah Kanjeng Nabi terus diminta, terus diperintah untuk berbakti kapanpun. Ma min abdin razaqahullahu malan summa bara walidayhi illa kana ma'i fil jannah. Illa kana ma'i fil jannah. Ora ana wong duwe rezeki diparingi padang dari sisi ekonomi kami Allah Subhanahu wa taala, kemudian uang itu dipakai untuk berbakti kepada kedua orang tuanya kecuali akan mendapatkan kedekatan yang khusus dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat matur, illam yakun lahu walidan, illam yakun lahu walidan fama yaf'al ya Rasulullah. Kalau kedua orang tuanya sudah tidak ada, apa yang bisa dilakukan Kanjeng Nabi? Dongakno. It'amut at'imu at-ta'am, it'amut bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an. Bi it'amit ta'am wa qiraatil Qur'an. Ilek ngono ya anake ya urunan apa piye ngetokne penting iki ya ngetokne iki penting aja sampai gak ngetokne. Kemudian sambil didoakan. Makanya para masyayikh kita kemudian ngadakne acara khol, nyewu, nyatus. Lho niku perintah Mbah Kanjeng Nabi sing cara bocah-bocah saiki ngajine cek 3 dina 4 dina ngomong-ngomong iku bid'ah. Iku ngaji ki angel kitabe yo akeh. Aku diwarai ngaji kecil ya bapakku gak iso-iso. Kono ngaji 3 dina wis ngomongi wong. Bi'it amit ta'am wa qiraatil Qur'an. Misale ngoten-ngoten niku. Contohnya nggih kaya ngurip-ngurip ngeten niki. Niki kan jariah sedaya saking Mbah Khalil. Kiai niku ket biyen gak tau maresne bondo, Pak. Ket biyen niku kiai niku maresne penggawean. Niku sing kadang-kadang kula rada susah dadi anake kiai niku. Kiai niku ket biyen senengane pancen ngeten niki. Kanten kiai niku nyekeli dawuh, "Idza mata ibnu Adam in qata'a minhu amalu illa min salas, shadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'ulah." Tapi awake mboten usah bahas Mbah Khalil. Mbah Khalil pun aman mergo 3 jalur ini kula yakin Mbah Khalil semuanya beliau lewati. Shadaqatin jariyah. Jariyah Mbah Khalil gak umum akeh, Pak. Gak umum akeh jariyah Mbah Khalil. Ya kabeh niki sing kudune iso dibagi ambek anak putu gak dibagi, tapi tinggi umat. Kudune ditum lah lumayan nih. Rokok-rokok orang cepet kan mesti dadi nih. Lah, dadi umat. Wa ilmin yuntafa'u bihi. Siapapun yang belajar mengajar di sini di detik yang sama Romo Kiai Khalil selalu mendapatkan pahalanya. Ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'ulah. Putra-putra sak monten katahe Mbah Kiai Khalil. Makanya nek kiai gak oleh melu kabeh. Mergo putra-putrane niku biasanya bermutu. Aku gak ngomong putune loh ya, ngomong putrane lah. Aku tenan, putrane aku ngomongne. Lah
Tenan. Kula niku nggih putune kiai. Dadi kula sadar banget. Oh iya, bapakku istimewa. Ketekan aku putune yo ngene-ngene kiai. Dadi tak omongin dhisik iki. Lamun awake gak dadi wong istimewa kuwi biasa. Tapi gak, insyaallah nasibe awake dhewe padang. Kula yo duwe dalil niku. Innallaha la yahfadzu birrajul as-salih waladahu wa walada waladih wa walada waladih wa duwairat haulahu fama yazaluna bihifdzin minallahi wa sitri fama yazaluna bihifdzin minallahi wa sitri. Sing apik boleh namung Mbah Khalil, liyane gak pate apik biasa-biasa ae. Tapi barokah Mbah Khalil apik. Allah Subhanahu wa taala ngrekso njaga mengamankan putra-putrane. Wa walada waladi putu-putune jek katut awamu. Katut ya kuwi terpaksa banget wis kadung wis kadung dadi hukum. Lah aku nggih katut niku mbah kula niku istimewa mbah kula ngaose teng Termas kalih teng Mekah sareng sami-sami mutri Mbah Dim teng Termas. Dilalah ternyata tahun lahirnya sami 1900 leres nggih 1900. Mbah kula Mbah Kiai Jazuli nih muasis pondok pesantren Al Falah Peloso niku lahir di tahun 1900. Mbah kula wong ampuh mbah kula delan putu-putune. Tapi barokah mbae awake dhewe ampuh. Allah Subhanahu wa taala yo pengen maremne semua amal, semua keikhlasan yang beliau bangun dalam pengabdian dan ketaatannya dengan menjaga anak-anak dan cucu-cucunya. Makanya nek awake dhewe dimulyakne wong kuwi murni jasa-jasane mbae dhewe. Jadi ora ana ceritane oh pancen Mas Alil istimewa, oh pancen Gus Kausar iku istimewa, gak blas. Kula yo sadar niku sadar kula, jek sadar kula. Lah pancen niku persis kalih napa teng tafsir Ibnu Katsir misalnya disampaikan wonten ayat wa amal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahumā wa kana abuhuma salihah wa kana abuhuma salihah wa kana abuhuma salihah. Bayangno semua mufassir kita mengatakan orang yang kemudian masih dikasih rezeki barokah keapiane mbah-mbah itu adalah generasi ke-8. Bayangno sing apik lho iku jenenge apa Pak? Iku mbah buyut mbah apa sak ndukure? Wah sampai teko nomor 8 wis gak apal lho. Bayangno to sampai nomor 8 lho Pak nggih. Wareng namine. Wah wareng napa udek-udek wis wallahu alam bisawab lah. Bayangno niku putune jek entuk keduman Pak. Tetep dirahmati Allah taala aja diutik-utik kuwi teke putune wong apik. Bayangno to. Tenang-tenang aman-aman awake dhewe. Lah lek awake dhewe kon duwe amal, duwe istiqomah, duwe mujahadah apa meneh sampai jihad kaya mbah-mbah awake dhewe pretel. Wis to awake dhewe generasi panen. Mbah-mbah awake dhewe sing jihad, awake dhewe sing panen. Mbah-mbah awake dhewe sing tirakat, awake dhewe sing keramat, gitu. Tenang. Nggih, saestu. Insyaallah mugi-mugilah. Mugi-mugi panjenengan sedaya kula panjenengan sedaya estu-estu pikantuk barokah para masyayikh. Oh luar biasa saestu. Lan yo muga-muga entuk barokah bocah-bocah yatim lho. Ya nggih saestu kula nyawang bocah-bocah cilik-cilik ya Allah. Cah yatim masyaallah. Ibu-ibu sing sabar. Sing ngopeni bocah yatim sing sabar. Kula tasih kemutan dawuh Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu dawuhaken innal yatim idza baka ihtazza li bukai arsyur rahman. Bocah ya itu Sayyidina Umar iki. Innal yatim idza baka ihtazza li bukai arsyur rahman. Cah yatim ku nek nangis arsy Allah Subhanahu wa taala iku hurt. Fayaqulullahu Subhanahu wa taala li malaikati, Allah langsung dangu para malaikat, man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu abahu fit turab. Man abka hadzal yatim alladzi ghayyabtu fit turab. Sapa sing nyebabi nangis bocah sing bapake wis gak pendem nang jero lemah? Sapa? Fayaqulul malaikah ya rabbana anta a'lamu minna, ya Allah jenengan langkung pirsa tinimbang kita. Langsung ushidukum dawuh Allah niki, ushidukum man askatahu, ushidukum anna man askatahu wa ardahu an urdiyahu yaumal qiyamah. Saksenono para malaikat, sapa sing iso ngeneng-ngeneng bocah yatim kuwi, sapa sing iso nyenengne bocah yatim kuwi, bakal kak senengno, kak maremno nalika sesuk dina kiamah.
Makanya bahasa Sayyidina Umar, idza ra'al yatim masaha ra'sahu. Saya udah diadat to, lek cah yatim diusek-usek. Diusek-usek sirahe nggih mboten. Tapi sing gak pate adat, masalah Sayyidina Umar iku ora ngusek-ngusek tok, summa atahu syai'an. Ora diusek-usek tok, yo dikeki apa ta apa. Lah awakmu mek usak-usek. Wis, wah sandum corona awakmu ya. Usak. Yo ngekeki, sing mok terone usak-usek tok ae. Kula pun bingung kula badhe matur napa teng ngersane jenengan. Kula pun bingung matur teng ngajeng umi ngawur ae. Tapi kula nggih sanjangi Gus jenengan kok kersa Gus. Wah sapa bisiki kula? Jenengan kok dengaran kersa Gus Diat. Iki tim Bali, ora diundang blok akeh. Iki ditimbali umi, iki engko lek aku gak sowan dipecat. Lah, estu. Betul apa santai mawon kula. Kula santai mawon. Pak Bu Bupati jenengan niku kan enten acara. Wonten acara, terus Pak Ketua DPR jenengan kan nggih enten acara. Niku sing Pak Ketua DPR niku wonten acara niku sing kekeki tanggal awake dhewe niku. Tapi timbali umi nggih pretel, Pak. Abaukum salas. Man waladak, orang tua kita itu ada 3. Ya orang tua yang membuat kita lahir. Ya bapak ibumu lah. Man zawajaka bintah, orang tua yang bukan mampu. Wes, kalau biasanya lek murati wong tua sing dengan sangat terpaksa ngepek sampean dadi mantu. Iku wong tuamu yo kan. Anggitmu wong tua ngepek sampean dadi mantu gak terpaksa. Umi nu ngepek mantu kula, nangis mbiyen. Ya Allah, bocah iki iso gak pasrah ya anakku ora. Ya Allah, lho saestu. Umi niku lho muwun mbiyen mirsani kula niku. Saestu. Lho yakin? Saestu. Lagi saestu niku. Mboten saestu niku. Nggih juga kula nggih bingung, tapi kula tetep ngoten teng ati kula toto. Iki mesti muwun saking mareme duwe mantu kaya aku. Tapi lho, wah wis terserah to. Wong ngoten kan persepsi. Lah anggitmu wong seneng gak oleh nangis. Bocah kendu tenan. Lah betul saestu. Iku wong tua. Hukumnya podo, Pak. Orang yang tidak mampu menghormati mertuanya, orang yang tidak mampu menghormati orang tuanya, kabeh podo jenenge ukuk. Ora ana siksa sing ditakjil Allah Subhanahu wa taala nang donya sadurunge modar. Ya, kecuali perkara loro. Siji qat irahim, sampean kok wani-wani ungkur-ungkuran mbek dulur pedhot seduluran. Iku wis seksone mbak Allah Subhanahu wa taala ditakjil. Takjilan ngertimu poso tok. Takjil ora takjil artinya dipersekot awal, dicicil di muka sebelum akan diteruskan nanti di akhirat. Pertama qat rahim, megot peseduluran. Yang kedua adalah ukuk. Tapi orang tua kita yang ketiga adalah man 'allamaka ilman walau harfan wahida. Wong sing mulang awakmu masih mek sak harf wa huwa afdaluhum, dan ini adalah guru terbaik. Mugi-mugi sedaya para mutaharijin, para alumni baik kakung maupun putri saking pondok Mburno niki, saking pondok Mbah Yahya Khalil niki estu dados putra zahir batin dunyan wa akhiratan saking Mbah Yahya Khalil. Tenan sampean nek sampai gak diakoni santri Mbah Khalil, sowan pangeran ngowoh tenan sampean. Yakin gue. Saya Pak jujur-jujuran nih saya takoki sampean. Iki terakhir Pak. Iki wis sore, sampean yo urung asaran, aku malah urung duhuran. Jenengan kuwi kira-kira lamun toh cetok Allah Subhanahu wa taala, apa amal yang akan panjenengan banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Jujur-jujuran ya, Pak. Saman ngiling-ngiling amale saman sing kira-kira pancen khalison mukhlison lillahi subhanahu wa taala, sing kira-kira pantes mau banggane. Iling-ilingene, Pak. Terus compare apa ya? Bandingno kambek dosa-dosa iling-ilingen ae, gak usah critano kancamu. Kok aja gaya-gayanan, gayane wong mujud kok gak ndek dosa. Sama nate nglampahi dosa mboten? Lho, jenengan nate nglampahi kesalahan mboten? Napa mesti? Tenang mawon, kula niku lho pun rada kiai Pak, bendina panggah dosa mawon. Tapi kan kula tetep kiai Pak, panggah duwe dalil nyapa kok aku nglakoni dosa. Nggih, mergo mamim muslimin illa walahu dzambun ya'daduhu alfainah ba'dal fainah hatta yufariqad dunya.
Suma idza dzukira dzakara. Wong nek pancen iman tenan, wong pancen santri tenan, wong Islam tenan, iku mesti duwe dosa sing istiqomah sampai mati. Jadi tenang mawon, jenengan-jenengan sing biasa nglakoni dosa tenang mawon. Tapi permasalahane nek pancen sampean iku duwe iman tenan, sampean santri tenan, idza dzukira dzakara. Nek sampean diilingno, dinasehati, mesti iso iling. Nek sampean dinasehati, dituturi, sapa wae sing nuturi, kok sampean kecewa, sampean terpukul, sampean kemudian merasa sapa wae sing nasehati itu adalah lawan, adalah musuh. Oh, berarti sampean wis rodok mulai kehilangan kesantrian dan keimanan sampean. Saat ini pertanyaannya adalah, kira-kira ada tidak amal yang bisa kita banggakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Angel, Pak. Jalan satu-satunya awake dhewe dadi santri paling penak ya wis langsung mawon. Pokoke kula rombongane Mbah Khalil. Rombongane Mbah Khalil niku berarti melu rombongane Mbah Khalil Bangkalan, rombongane Mbah Hasim, rombongane Mbah Dimyati. Padang pun malaikat badhe nggeret jenengan niku pun rada sungkan, dilirik ambek Mbah Khalil sungkan. Wis yakin kula niku. Santriku kowe. Permasalahane lamun to Mbah Khalil gak ngakoni sampean santrine. Niki santri jenengan Mbah, duduk sapa kowe? Mergo sampean gak tahu sowan, sampean matehai gak tahu, sampean zirah gak tahu, jariyah apa maneh. Delon to, bangunan wis koyo ngene bentuke. Ki sampean gak ngawaki hahiho to ae. Delon. Bangunan niki, pondok niki, mlaku gak mlakune apa jere alumni. Nang dinding nggon pondok kita gagah gak gagah, iku apa jere alumni. Jenengan pancen memiliki kepedulian terhadap Mbah Khalil dan turasnya dan tinggalan-tinggalane. Jenengan harus memiliki kepedulian. Nek ora usah sok-sokan gaya-gayanan melu khol bareng apa-apaan. Lah, pun positif niku. Positif gak mungkin gak kuwi. Yakin niku. Jenengan Masya Allah. Jangan nanti yasinan mboten. Sering to yasinan minimal malam Jumat lah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Asar iku apa? Cara tafsir Jalalain, asar iku adalah ma ustunna bihi ba'dahum. Kira-kira amal apa yang terus mengalir pahalanya setelah kita meninggal, itu adalah asar. Dadi rencanane sesuk ning akhirat iku inna nahnu nuhyil mauta, kabeh diuripne mbek Allah Subhanahu wa taala, wa naktubu ma qaddamu, dan semua yang kita lakukan semuanya dipaparkan dengan jelas. Dengan jelas. Wes ono apa Pak layar lebar ya Pak. Dan ternyata tidak hanya yang kita lakukan, tapi wa asarahum, yakni apa saja yang kita tinggalkan entah baik ataupun buruk setelah kita meninggal. Diparingi contoh kali ulama-ulama tafsir niku. Contohnya ka ilmin alamuh. Ya kayak Mbah Khalil ngaten iki ninggali ilmu terus kemudian diamalno kabeh santri-santrine, disebar kabeh santri-santrine. Wow, habisin waqafuh, kemudian tanah yang diwakafkan, gawe madrasah, gawe musola, gawe tempat pendidikan, gawe dalan dan lain sebagainya. Iku habisin waqafu. Utawa Allah ya ono, tinggalan Allah ya ono. Misalnya kaya nang tafsir iku lek enggak salah contohnya kaya isyaati ka isyaati batilin wa ta'sisi dzulmi. Isyaati batil, jenengan tangi turu gak ngawaki moro-moro upload barang misalnya. Upload opo padahal barang hoak. Niku sampai mati kok hoak ini terus menyebar dan kemudian menjadi sebuah keyakinan. Utawa jenengan moro-moro kumpul wong papat mbek rewang misalnya ya, ibu-ibu ya misalnya mbek rewang ngrasani wong, kemudian rasan-rasan ini menjadi sebuah keyakinan. Ternyata bulik kaino ngene lho, iki dadi cekelane wong. Jenengan pun mati, setiap kali orang punya persepsi akan hal itu, tenang mawon, transferan dosane akan selalu nyampe teng jenengan. Mboten mungkin mboten, iku jenenge asar. Iku jenenge asar. Selama madrasah ini, selama tempat pendidikan ini digunakan, kok panjenengan duwe sumbangsih neng kene ora ketang 20.000, 5.000, 10.000, selama itu pula pahala itu akan terus mengalir. Mugi-mugi tempat niki estu dipun paringi berkah kalian Allah Subhanahu wa taala. Lare-lare sing sami ngaos wonten mriki estu pikantuk foto, pikantuk ilmu sing manfaat barokah. Lan mugi-mugi pindah malih, mugi-mugi anggen kita khidmah, anggen kita lumados wonten tengah-tengah masyarakat. Mugi-mugi estu dipun gambelaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Namung niku saged kula aturaken dhateng panjenengan sedaya ngapunten ingkang agung, khususipun dhateng keluarga besar Bani Khalil, khususnya kagem Umi, nyun agung pangapunten, nyun tambahipun pangestu. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.